ah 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 ses ah ses ah ses ah ses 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 sing omah jenengan pendhetne otor. Nyapa? Lah kok tak padane apa? Wong iki ya sing romantis kaya ngene. Romantis apa nek linggo keburen. Ibarat lek wong wedoke ngadeg lungguh kejekangkang ya dilus. Baleni bunggahne. Baleni sing penake ndoro. Sing penak iki ya. Papane to deng nek mereka tada ses. Pak Marga ses. Pak Marga ses. Delok Pak Marga kaya kenapet mio. Potok ya Allah. Ya ses. Gonamu mang rada enek sing ganjel ngono apa ta? Kok ora enek. Lah gonakku apa gembel terong? Lho kuwi iki teore towere. Wong iki kaya ngene lho, Mbak Cahayu. Wong ayu ibarat to. Iya. Iki wong pribumi Jawa, manise ora kurang mah. Lho, iki apa kurang manis? Lho, ibarat lek iki di wong lanang omahe kembang, wonge lek duwe kembang saya ayu, Mas. Iki ibarat wajahe dikekne kene, manise ora kelong. Aja kalah terus, aja kalah. Ya. Lah iki ya lho. Lah yo kaya kuburan. Rambanan nyokot pedis, Mas. Hei. Kaya maisan kuburan. Padha kaya ngono iki. Wong nyantel. Ini mau wedok kaya ngono. Sing iso ngrayu apa ora? Iso ono tak. Tenang, ngene nyaprono iki. Ya ta. Wong iki lek ngrayu ngene iki piye jajal? Cahayu. Mbak Aya yang sangat saya sayangi. Kamu cantik yang tidak luntur bertahun-tahun. Ibarat kamu bunga selalu harum melati dan berwangi. Ibarat kamu madu, aku selalu menjadi tawon selalu mengentup kamu. Weh, iso ngentup ta kowe? Iya, kowe. Astagfirullah. Yo. Ya Allah, Dek. Senyummu bagaikan siro. Ya Dek, ayu ngene lho. Ayune ambene dicakal. Aja kakean. Kowe rono sih. Apa? Pikir iso ngerayu. Iki lho. Cahayu Rungokno. ibarat kamu wajahmu kayak kompresor. Ayo kompresor. Enggak, Ngono ya Dek kaya ngono. Ora tak sia-sia Dek ngayune kok ngene to tak bibire kaya lohan ya ta. Alise. Jan kaya blarak. Model lelek itu hubungnya dicepat ke petinju. Ikannya apa Gus? Loh iki masamu talenta lho iki. Jaranan iso ngetek iso. Alah menek pelem lho pinter. Pengen roh aku. Lah Dek menek pelem. Pengen roh konsolah ya. Ya jono. Kokono wong telu. Aku Solah teng rene, kowe solah teng kare dhewe iki. Iya. Yo, yo.